Pancen wis musibah. Ya tunggale niku nggih, kula seling ceritane Gus Dur. Ada orang kultus sama kiai itu tanya sama Gus Dur, "Gus, kiai yang salah kan ya banyak. Ya kiai ya macam-macam to, Mus. Sing pacaran ya akeh, sing rodok keliru ya akeh, doyan duit macam-macam ya akeh. Padahal kiai itu orang baik, orang suci. Kenapa mereka bisa dosa juga?" Jadi Gus Dur jawab, "Mereka itu boleh dosa karena tahu caranya tobat. Kalau kamu nggak boleh karena nggak tahu caranya tobat." Sing takok kaget. "Loh, kok gitu, Gus?" "Lah, yang bisa melanggar hukum itu yang ahli hukum. Jadi kamu jangan niru dosanya kiai, dia sudah siap-siap penangkalnya." Kalau tak eling-eling zaman yang pondok, kulo sering dikonco nakal. Oh, senengane cangkruk perapatan delok wong wedok ayu. "Ah lah, Gus, diwudoni ilang." Jadi wis siap. Dekne nganti saiki wis tuwek, yo cek fasek kae. Alasane nggo setipe. "Ah lah, Gus, diwudoni apa? Ilang." Jadi dekne ngerti nek dosa delok ringan. Dekne ngerti. Wah, repot tuh akhirnya malah. Dulu saya ngira Gus Dur itu guyon, ternyata yang kayak gitu ya banyak juga sih. Mungkin yang di sini banyak kan maksiat alang kok. Mesti alasannya kok tak istighfari hilang, tak sodakohi hilang. Jadi roh setip, roh penghapus itu juga resikonya kan terus berani kan. Ya repot juga itu kan. Jadi kayak wong hukum loh. Wong hukum sing wani melanggar hukum wong awam apa pakar hukum? Pakar hukum. Sing tukang ngokal ngakali duit negara pakar ekonomi apa wong lugu? Pakar ekonomi. Lah, sing maksiat iso ngakali kiai ta wong awam? Mboten, jujur mawon. Kiai. Mulane kiai nak ndelok dangdutan langsung gemoh, nak ning TV gelem. Jare alasane gak langsung beda hukumnya. Ya repot nang ngono. Pangerane ape diakali. Mergo jare Imam Ghazali nak nuruti akal-akalan, zakat iku ora wajib. Angger wayahe setahun, misalnya wedhus 40, setahun kurang 5 dina mbok dol sitok wis gak wajib zakat. Mergo ora sanisam. Kena diakali. Paham ya? Kena napa? Diakali. Mulane dawuh Imam Ghazali nak guyon, itu Pangeran wis merencanakan jenis kayak ini sok ben mlebune neraka dilebokno tong. Ya. Takoki, "Gusti, saya ini semua sudah saya lakukan, zakat zakat ngene ngene. Aku gak nglebokno kowe, cung nglebokno tong. Tapi teng jero ana kula, tapi kok aku nglebokno tong." Dadi sing jenis tukang khilaf hukum iki sok ben dilebokno napa? Tong. Terus dilebokno neraka. Mergo Pangeran dadi Pangeran diakali wong alim, wong iso ngaji kuwi suwi. Lho nggih lho. Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar, ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak Setu iwak akeh, nak ora Setu sithik. Wong Israel pinter, nak Setu gawe parit, gawe jaring. Lah, iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nak takoki mbak Nabi ini, "Loh, saya nggak berburu hari Setu. Wong saya ndak nyari, ndak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu." Nabi ini lah ya bingung, bingung ora salah. Mulane ana wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah, wong kefikihan gak tasawuf iku tafassak kok mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik piye, sampean tak warai. Kula niku kan nate pakar fikih. Kula nate Rois Taqrib, Rois nate alim kula fikih, ra pensiun cuma kula sakniki mboten jarang ngendikan fikih kula. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok wong liya sing ora bojo, ora mahram itu kan haram. Lha ngono tenggene Takrib, teng kitab-kitab إلا لسبعة أشياء, kecuali demi tujuh hal. Satu itu diantaranya gampang banget, للشهادة. Mergo ini seksi. Seksi kejadian, misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil. Dia ini seksi ini pengadilan, boleh melihat itu. Yo bener sing dijawil cah iki. Nomor dua karena pengobatan. Jika nggak ada dokter, sama-sama perempuan. Lah, sing fatal itu nomor telu, krono muamalah, transaksi. Lah, akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal itu golek kopi sing jogo ayu. Halal niki mergo transaksi. Takon lho, nggih takon saya fikih. Termasuk delok oleh kan krono transaksi. Berarti kita tuku rokok, bakul ayu oleh ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan? Misalnya kita numpak pesawat, pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jogo ayu oleh. Tapi masalah tuku tiket 5 menit, saiki wong ngopi masalah. Ngopi ku 2 jam. Mulane lah Pangeran ku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sebenarnya Pangeran takokane kan. Nah, kepentingane ngopi kan لا فرق بين sing jaga lanang elek. Tuwek ambek wong itu ayu kan mergo kepentingane kopi. Apa kepentingane delok terus ibu ngopi? Mboten, kira-kira Pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah, nek Pangeran pirsa berarti delok wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kalau baleni malih ya. Lho, ora ben kowe ora fasik nemen-nemen, iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung, paham gini kan? Ndak, kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik, terus kowe niat marung ning kono, niat marung nopo ndelok wong ayu? Nak niat marung delok wong ayu berarti haram kan? Kan berarti motivasi Anda delok wong ayu ebo-ebo pura-pura marung. Lah, sing halal juga kowe misale ruhin mlaku-mlaku, ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Terus ngopi, terus diombe jek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus mire. Lah, iku halal iku. Ana kesusune bar-barang iku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Tapi nak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik ya. Kita nikmati, jari Ali, "Ya Ali, lakal ula wa alaika tsaniyah." Sing pertama iku rezeki, kedua wis musibah. Berarti artinya sing gak jarak iku laka iku untung. Maksud sing gak jarak iku ya jare Mustafa. Mustafa sing khusuk aku di rezeki. Ya, tapi nek rezeki diterusno iku dadi apa? Musibah. Lah, sekarang ada pertanyaan fikih begini, ini rungokno sing ahli fikih. Dan ini nyata. Kula lah ya ora iso jawab pasti ini, tapi ibu-ibu iso, kula kecelok wong alim, dadi ibu-ibu iso, tapi asline ya ora iso. Aku duwe kanca kiai, bocah khusuk, nggih kaya kula, tapi piyambake khusuk. Biasanya wong khusuk agak pati ngalim, khusuk. Lunga mbek santrine, ndelalah bis sing jok telu. Iku sing pol pinggir cah wedok ayu, rodok seronok macake, rodok gak islami, ayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman, dadi cah wedok santrine dekne. Lungane adoh. Wong pandangan Semarang adoh. Cara Mustafa ya wis suwi, wis wareg mesti. Cara Rohir ora tau mikir, wong dekne ora kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere muamalah wau kan gak. Gak ono liya. Bareng bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Takok aku. "Gus, cara jenengan kula nu salah ta ora?" Ya karuan salah. Kok saged kula nggih dari fitnah, Gus. Ya piyambake kok ayu. Bagi orang anak ayu, kok ayu, Gus, pokoke ayu, malah nerang, pokoke ayu, Gus. Ya malah dosa gede to kowe iku. Kowe ora dosa tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, syahwate luwih gede timbang kowe. Kudune kowe sing wis tuwa, wis kiai kan takwane dhuwur, iku luwih aman timbang santrimu. Dipikir, astagfirullah, kita salah. Gus. Ya ora salah. Aku mergo kowe nak tak salahno malah dia jejer, malah aku repot. Udah dari Gus, apa aku sing jejer, wah malah aku dihisab Pangeran. Pokoke ngono, hukumnya pokoke ngono, pikir dhewe. Ya kan repot kan. Nak ndelok santri luwih duwe sahabat, misalnya bocah umur 18 kan puber, wis ngono ora duwe bojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan duwe bojo ya rontok di takwa kan ya rontok isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan, berarti sing kudu jejer kiai ini ta santrine? Kiai ini misalnya. Lho, kok jawab? Lho, mboten farwani kan hukum ijtihad ya, napa? Ijtihad. Tapi ini mboten pantes lho, Gus Kiai, kok bakas pantes kaya takok. Tapi yen kula niku nang ati kula niku berontak, Gus. Kok malah aku ngurbano santriku. Terus kula eling zaman ning pondok, angger santri sing khusyuk iku golek bojo ra iso. Mergo delok wong wedok haram ora tau delok. Tapi lucune di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, cek delok-delokno cah ayu, nek ana sing cocok entokno aku lho. Wong dekne dhewe ra wani delok kok ngomong liya. Dadi wong mesti duwe naife dhewe dhewe. Lah ya wong saleh ya duwe naife napa? Dhewe dhewe. Tugale ngrasani lho, misalnya Mustafa ngrasani wisin, tapi nek ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah, wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe, ora usah tak terusno, paham ya, niku pikir dhewe dadi. Paham ya, niku angel gitu. Terus urip niku angel. Mulane mati urip kenapa istighfar. Lah ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Nah, mergo wong mulang ya wau. Apa salah wis di solusi ini. Kayak ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Ke sitok setiap kali ngombe penangkal sik. Ngombe napa? Penangkal sik. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyaran langsung dibredel. Tak kok, lha kowe kok ora dibredel, oh, pengalaman aku perkara dek. Kafaroe kathah. Napa kafaroe napa? Kathah. Terus kula suwun masalah كل حزب بما لديهم فرحون niku, setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kuwi ora usah kaget nak. Tiyang torekoh nggih yakin nak bener piyambak, tiyang fikih nggih yakin nak bener piyambak. Tiyang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula nu kanca niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rontok tau krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Dekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh إن الله تعالى جعل تسعة أعشار الرزق في التجارة. Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu في التجارة. Andaikan rizki itu 10, sembilannya itu في التجارة. Jadi betapa barokahnya tijarah. Dia ini alasannya sederhana. Dia ini macam pedotan anak kiai. Jadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah, memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bahak, menurut saya ibadah paling baik itu pedagang. Kiai sekali medit itu ben neraka, Pak. Perkara ini tau ngamal. Nak pedagang ora, tetep swarga. Kok iso ceritanya? Kiai kan sering saling tempel wong. Sekali medit neraka, duit ora golek kok medit ya. Nah, dia anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah nek pedagang medit lah itu tetap lomo, Bapak. Misalnya aku pedagang medit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak gak tak bayari ra gelem kerja, nak ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit, Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medit itu praktek tenan dene, tapi dene di keyakinan medit itu tetap barokahi. Dan saya setuju, Bang, dengan pendapat dia. Lah nek kanca-kanca sing meragi mriki nak kepengin medit barokah iku dagang. Wis aku boleh bayangin medit lah, asal tetap bayar gaji lho, nggih nang medite kebablas. Lho nggih to, pedagang ku sak medit-medite asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan. Saling ke the base. Ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, wayahe nyervis, bengkel. Itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2000. Wih, iku ya ana sing mondok, ana sing wong soleh, dadi karyawan macam-macam. Ya nak bener ya. Dadi dia ngidolakno Nabi mergo Nabi ku pedagang. Ora ana, Pak Bak, ning sejarah Nabi ku kiai, sing kono tau wis Nabi kok dadi kiai cangkemmu. Wah, terus tok dindi. Dia alasane ora ana sejarah Nabi ku kiai, anane Nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi Nabi kok dadi kiai barang. Oh, nak omong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi Nabi juga napa? Dadi ya. Artinya ya mau كل حزب بما لديهم فرحون. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakas sing soleh, nah soleh kalau boten tertarik, ora soleh kok itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah ya Syiah, kalau apa ya apa. Nah, kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah, atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lha lah yang dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati iki ibadah atau musibah? Mboten jawab mama. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, yo manfaat tenan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo, ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Masykur. Dulu A.H. Nasution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyak lah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme mereka pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena fahamnya nopo? Kiai, betapa ateis musibah. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kalau bakas sing soleh lho, sampean ora usah terus ono kiai iki mu proposal, mboten, iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa, pejabat ngaji itu. Lah, kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah, gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok, iwak nguyahi segara, wis ahli sunnah di ahli sunnah no. Kiai yo aku iku ngiyai wong rung ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya, artinya nggak apa-apa kalau dia begitu nggak apa-apa. Ya, bolak-balik كل حزب بما لديهم فرحون. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo? Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu, setelah dari revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya, Ali Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo? Aziz. Sekarang turun yang sekarang jadi raja itu. Jadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno kata. Muni padha karo menapa? Indonesia Soekarno. Ya, Arab Saudi jenenge Arab tok asline. Cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nek ora turunan Saudi gak iso. Ya ora iso dadi raja, wis dadi Ali Saud, napa? Ya iki aja melok-melok ngomong paham wis pokoke ben ro. Contoh itu betapa pentingnya ulama sun ikan. Ya nyatane tenan ya. Kados pilpres kemarin bos sama mungkin benar. Cangkruk teng mriki kathokan cekak, wong wedok maksiat dosa. Nah, ra diancepi. Kamu siapa kok berani? Lu duwe bar kan. Kan jawab mawon sudah. Lah, ini dakwah bil hikmah mbek mal kan. Dan itu ya tidak menyalahi Quran وجاهدوا بأموالكم. Mulane kula nu termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham nggih. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida ngalim ngoten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah, sing sugih ora apik mergo ora kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi digo maksiat. Lu siapa kok ngusir sing duwe? Gampang di. Nah, mulane mulai dhisik iku agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah donga sugih, perkara ini nggo kombinasi wae. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya ge. Nah, donga ngeten apa Gusti, contoh melarat mboten kula nggih mun wonten lho Gusti. Kadosnya tidak mendesak harus saya, tidak mendesak harus apa? Saya. Kita kula mun suwi yo Gusti dadi contoh mun napa? Paham gitu, terus nahi mungkar niku nggih wonten ijtihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kulo masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai, pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwahi kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya ya كل حزب بما لديهم فرحون. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dia apa kok Mustafa langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah, dene yakin terus calon bupati kan malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa oleh suatu tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah, sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetap paling bener. Perkarane piye? Wong sugih iku mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ora iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso, tapi zaman ra iso ngusir kok gon maksiat, tapi mau pindah tok wonge tetep maksiat." Lah sing iso nobatno iku ulama, ya rada menang meneh maksudnya, ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nanti maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lho iso bantah-bantahan. Jare sing mati syahid, "Saya dulu, karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu." Jare sing melarat, "Enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial, jadi saya dulu." Jadi sing sugih, "Enggak, orang kaya dermawan itu spesial, jadi saya dulu." Ulamanya meneng ae, roh wong telu goblok bantah-bantahan, ulamanya meneng ae. Bareng meneng ae, ulama wong jan ulama kan ya meneng, ndekne lah ya bingung karena ulama kan banyak pertimbangan, sing marai iku ndekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, "Ya Jibril, beri keputusan sama mereka." Ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok, "Hei kere sabar, kowe kok nak kere sabar mlebu swarga, jare sapa?" Jarene ulama. "Aja disiki guru." Nggih, sepakat berarti satu sepakat. "Eh, sugih dermawan, kowe kok roh nak ngono iku apik, jare sapa?" "Nggih jare kiai." "Aja disiki gurumu." Berarti dua sepakat. Paham nggih? "Hei mati syahid, kowe kok roh nak syahid ganjarane gede?" "Ya kata Pak ulama." "Aja disiki gurumu." Tiga orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena tiga orang tahu itu dari apa ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu. Ya Jibril, kita sepakat. Ulamanya sing gelem. Masalah sing mondokno kula niku. Gitu-gitu. Sampai sing melarat itu gerutu, sing sugih menangan mulai dulu kan itu akhirat. Karena deh sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek? Niku Jibril sing biayai kula niku. Akhirnya balik si menang kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Kayak kalau cerita itu muga-muga ora tenan. Iku kula kadung maca, ora digetun kula maca cerita itu. Karena akhirnya ulamanya kalah kan. Pas padahal tiga orang ini sudah sepakat. Cara kula ulama wis pokoke mlebu ngono ayo syarat terang. Artinya terus mlebu ae ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatane ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat sampean tuku ya nggak mungkin dienggo maksiat. Kulo jek eling. Kulo nu gadah guru, guru kulo niku kathah. Di antaranya saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 ribu, 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dinggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat ora bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi digo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cino dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi digo maksiat. Tangisan deh. Dibatal ora isa. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad, menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang masih yang toat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nek cerita kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe dhuwit akeh. Tapi masalahnya kulo ra pati nyesal. Misalnya kulo niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan Ruhin. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kodo kulo. Kulo dijajahi thoriqoh ora tau tak lakoni, Gus. Kulo nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kere sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisikna sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kulo niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon niku terserah kula, ibu ora roh mawon. Jadi niki ngaji penting nggih ben mboten فلا تزكوا أنفسكم. Wong ora usah sok suci. Kebenaran thoriqoh itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun Dolly. Gara-gara SK ne wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fikih zakat itu akrab sama Sutiyoso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fikih zakat. Memang saya ada orang politik juga nggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutiyoso memutuskan Kramat Tunggak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah sing mlebu kan Ruhin tok kan berarti jalurnya karena mulane sini kudu tunduk be aku. Ini kan masalah kok ning akhirat dia tetep kalah ya, harus saiki persiapan, paham ya? Ya persiapan bu swarga wae, tapi ora usah nomor apa? Ora nomor Arab. Jadi kurang contohnya, Kramat Tunggak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutiyoso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi, Yusuf Qaradawi terus punya figur zakat. Lama-lama figur zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Baznas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokahnya trennya figus. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren, saya ingin orang zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takut kenapa? Tren, Pak, Pak izin jadi. Kesannya kok anti sosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula nu kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah, itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asy'ari Sa'alim itu. Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbek Inggris. Walau zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah, gak ya ora pantes. Mung disi-disi ya wis napa? Ahli sunnah. Lah tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah kita wong fanatik repot kan nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarij itu jenenge apa? Khawarij. Jadi saat ini ngaji kita kudu sadar كل حزب بما لديهم فرحون. Dan iku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Kulo iku jek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata. Alim banget. Kulo mawon ngakoni nek dene wong alim. Nggih alim banget. Tapi wong alim lah iku nek ra pati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar kuwi eling. Iku salah ya wong alim ra pati duwe dhuwit. Dekne salat ning masjid pinggir ratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambute gondrong tatonan. Ame nututi dekne, dekne curiga sandale didelekno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Lha ape njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sudzon. Lah itu repot to ngadepi ngoten niku. Cara alamat lahir iku preman, jebule nututine niat ape? Makmum. Kuwet tuh lepol dekne ndelekno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya, jangan kira sampean tak ceritani. Islam-Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid. Apik, kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf? Lah, saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan, sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan? Ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi ora usah mbok walik model wong LSM. Berarti ampuh yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, ayo kasus. Terus buat simpul model LSM yo. Ya, tapi nak buat simpul yang terbaik tetap yang di masjid yo keliru juga kan, kayak mungkiri fakta. Yang bener ya ulama tetap فلا تزكوا أنفسكم. Ora usah sok napa? Suci, wis biasa wis. Pokoke nglakoni apik kados kula wis mulang-mulang mbek ngenteni mati wis, sesuk mati dhewe. Ora wae mati apa? Mati dhewe. Mun kula terusno gitu, terus eling-eling napa? كل حزب بما لديهم napa? فرحون. بل قلوبهم balik utawi atine kufar أي الكفار tegese utawi atine wong kafir في غمرة ing dalam kebodohan جهالة tegese kebodohan من هذا saking ikilah Quran. Wong kafir ku blas gak gelem memahami Quran. ولهم lan tetep keduwe kafir أعمال utawi ana kelakuan من دون ذلك kang ora kelakuan sing koyok dilakoni wong mukmin. Dadi wong kafir wis ora paham Quran, duwe kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. المذكور kang disebut المؤمنين kedhe pira-pira mukmin. هم kang te kufar لها maring amal wa عاملون iku nglakoni kabeh. فيعذبون mongko den siksa sapa kufar عليها ing atase amal walami hatta itu. Bismillahirrahmanirrahim. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا. كل حزب بما لديهم فرحون. Mongko padha terpecah-pecah sapa umat. أي الأتباع tegese padha terpecah sapa para pengikut. أمرهم ing dalam urusan babakan agamane atba. أي دينهم tegese babakan agamane atba. بينهم antarane atba'e dhewe زبرا hale pira-pira kelompok atau hale rupa pira-pira kelompok. حال من فاعل تقطعوا. Utawi dawuh زبرا dadi hal sangka fa'il neng lafat تقطعوا. أي أحزابا tegese pira-pira kelompok متخالفين kang beda-beda kabeh. كاليهود kaya dene kelompok Yahudi, kelompok Yahudiyah nggih, والنصارى lan kelompok nggih Nasrani, وغيرهم lan liyane Yahudi lan Nasrani. كل حزب te saben-saben kelompok بما lan perkara لديهم kang mungguwe حزب dhewe utawa menurut versine dhewe. عندهم mungguwe versine dhewe من الدين saking babagan agama iku فرحون iku seneng kabeh. مسرورون tegese dianggep seneng sira kabeh. فذرهم mongko ngembarno sira Muhammad. فذر mongko ngembarno sira Muhammad هم ing kufar. أي اترك tegese ngembarno sira Muhammad كفار مكة ing pira-pira kafir wong Mekah في غمرتهم ing dalam kesesatane kafir Mekah. ضلالتهم tegese kesesatane kafir Mekah حتى حين tumeka maring ajale kafir Mekah. أي حين موتهم tegese tumeka maring bates matine kafir Mekah. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. أيحسبون ana ta padha nyangka, padha ngeklaim sapa kafir Mekah أن ما نمد. Anging pestine dawakno ingsun to ngekeki longgar ingsun هم ing kafir Mekah به kelawan ما نعطيهم tegese maring ingsun ing wong akeh من مال sanging donya وبنين lan anak kabeh في الدنيا ing dalam dunya. Mereka ketika tak kei donya apa nyangka نسارع iku gawe akeh ingsun, gawe kesusu ingsun, maknane gawe نعجل tegese ngesusono ingsun. لهم maring wong akeh في الخيرات ing dalam kaapian لا ora بل لا يشعرون balik ora ngerti sapa wong akeh. أن ذلك sak temene كثرة الأموال iku استدراج iku mau ujian utawa nglulu لهم kedue kafir Mekah. Mun niku bakasane tiyang elek, niki mulai bakas tiyang apik. إن الذين sak temene wong akeh هم kang wete الذين من خشية ربهم krana saking wedine nang pangerane الذين. Khaufihim tegese pangerane wedine wong akeh minhu sange Allah, musfiquna iku kuwatir kabeh. Khaifuna tegese kuwatir kabeh min adzabihi saking terjadine siksa Allah. Waladina lan akeh hum kang utawi ladina bi ayati rabbihim klan ayat-ayat pangerane Allah. Mane ayil Qur'ani tegese Qur'an yu'minuna iku padha iman sapa. Waladina lan utawi wong akeh hum kang utawi ladina bi rabbihim klan pangerane ladina iku la yusyrikuna iku ora padha musyrikna sapa ladina. Ma'ahu sertane Allah ghairahu ing liyane Allah, tidak pernah mensekutukan Allah dengan yang lainnya, Mas. Waladina lan wong akeh yu'tuna kang padha ngamal sapa ladina, yu'tuna tegese paparing sapa ladina, ma ing apa wae atau kang padha paring sapa ladina. Atau tegese padha paring sapa ladina minas sedekati saing sedekah wal amal lan pira-pira ngamal as-solihati kang soleh. Lawa qulubum khale utawi atine ladina iku wajilatun wedi banget, khaifatun tegese wedi banget Allah tuqbal ento ora den tampa apa sedekah minhum saking wong akeh. Wong apik sering ngamal tapi punya ketakutan jangan-jangan gak ditompo saking wedine ning Pangeran annahum. Terus di perasaan sak temene wong akeh yuqaddaru dan kira-kira ana qabla sedurunge annahum pola mujari lam jar li annahum ila rabbihim maring Pangeran wong akeh rajiun aku bali kabeh. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh yusariuna iku cecepetan kabeh, gegancangan kabeh fil khairati ing dalam pira-pira kaapian. Wa hum te kabeh laha maring khairat iku sabiquna iku nyalip kabeh. Maksude wis ditulis dhisik kabeh. Wong-wong iku nglakoni keapian dan ya pancen catetane dhisik-dhisik wis dadi wong apik fi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Wa hum khalite ladina laha maring hasanat to khairat iku sabiquna wis dadi wong dhisik kabeh fi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Wala nukallifulan ora merdi-merdi ing nafsan ing awa-awaan ila usaha kecuali ing kemampuane nafsan taqataha tegese kemampuane nafsan. Faman mongko te sapane wong lam yastati ora kuasa sapa man ayu sholli endo salat sapa man kok iman haling salat sapa man jalisan halil lungguh. Wa man te sapane wong lam yastati ora kuasa sapa man ayasuma ento poso sapa man fal yakul mongko mangano sapa man. Waladaina lan iku ana ing sanding ingsun ing dana sanding ingsun kitab bunute kitab yang iku kang ngendikan apa kitab bil haqiq lan hak. Bima lan perkara amilat kang lakoni apa nafsun hu ing ma. Wa kitab Allahul Mahfud iku loh sing dijaga, Lauhul Mahfud. Catatan sing terjaga. Tustaru kang den tulis sini dalam mahfud apa amalu pira-pira ngamal. Wa hum utai kabeh nufus an alamilatu kang nglakoni ngamal napa mawon iku la yudlamuna radin ani ngoyo sapa nufus. Sean babar pisan minha sange amal. Fala yungkosu mongko ora den kurangi apa min sawabi amalil khairat saking pira-pira ganjaran ngamal apik. Wala yuzadu lan ora den tambahno apa fisayat ing dalam ngamal elek. Mun kula terangno nggih sing niki ayat ini populer sekali istilah napa kullu hizbim bima ladaihim napa farihun. Di tiap kelompok, nggih kelompok napa mawon, baik internal agama maupun di luar agama kados Yahudi, Nasrani, Islam maupun dalam kelompok Islam itu sendiri atau Nasrani itu sendiri atau Yahudi itu sendiri mesti bangga mbek tuntunan atau anggapan nggih. Pas ini anggapan agama atau faksi utawi kelompok utawi nopo lah sing nggih macam-macam yang di dalamnya sendiri. Kula namung gadah niat nggih nerangaken istilah Yahudi nggih. Yahudi niku istilah niku kalih nggih. Kalau sedang baik atau dianggap baik, niki istilah teng Quran nggih. Ampun dipakai untuk membaca Yahudi Zionis sekarang. Yahudi itu kalau sedang dianggap baik atau sedang baik niku dianggap marga. Dados Nabi Yakub niku duwe bapak jenenge Ishak nggih. Yakub niku duwe bapak jenenge sinten? Ishak. Ishak duwe bapak Ibrahim, berarti Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yakub niku gadah anak kathah. Suwen namung Yusuf mbek Bunyamin. Yusuf mbek Bunyamin gadah dulur liab kathah termasuk Yahuda, termasuk sinten? Yahuda. Sing akhirnya drengki Nabi Yusuf terus gadah rekodaya ken membuang. Yahuda nun tiyang sae, tiyang soleh. Pada akhirnya dia dadi nabi. Dados dulur-dulure Nabi Yusuf niku usul Yusuf itu dimusnahkan, dibunuh. Niku Yahuda usul, aja dipateni, dosane kegeden mateni, dibuak tok ae. Lah Yahudi ya wedi dosa, mergo mbah-mbah iki wedi napa? Dosa. لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب. Ijek duwe sakake يلتقطه بعض السيارة. Ya aja dipateni, dibuak wae ning gone sumur, tapi ya sing kira-kira ana sing nemu, aja sumur sing mati, sing ora ana sing apa? Nemu. Mergo nek dibuak ning sumur ora ana sing nemu, padha karo napa mate? Mateni. Nah, ini penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau, ada buku liberal. Dan itu ada yang menganut buku itu, dikarang oleh intelektual muslim, yang mengatakan semua agama itu sama, gara-gara dia salah dalam memaknai ayat إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن منهم بالله واليوم الآخر فلهم napa أجرهم عند ربهم. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia kan ada kesejajaran, ada kesetaraan yang iman, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik, ya surga kamane لا خوف عليهم ولا هم napa? Sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam, masuk nopo? Surga. Kulo nu nganti mati nggih, kulo nu akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan. Memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mbok niki rungokno tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tentu ini nama marga. Nama apa? Marga. Di tiang sinten mawon, cek tiang Palestina, cek Libanon, cek tiang Mekah, Medina, angger turunane Yahuda gitu disebut napa? Yahudi. Paham gitu disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang muslim yang baik atau orang Yahudi cekek atau Nasrani cekek atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi, wong mbah-mbahe Yahudi. Nah, di ayat والذين هادوا itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti elek, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Kalau baleni malih ya, mau dirungokno nggih, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah, yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem. Terus digo maknani Quran sing turun luweh dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang ya, dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat boten? Mun sampeyan jawab. Istilah teng Quran iblis itu malaikat ora? Malaikat. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس. Mun berarti saiki istilah Quran nu iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman ning musola, zaman ning masjid, wah, angger kiai, angger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ora tau bantah Pangeran, ora tau nyulayani Pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat dia ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Paham ya? Malaikat. Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gawe gampangno. Pokoknya nek jenenge malaikat ra tau bantah, ra tau mikir. Pokoknya ngerti kongkon langsung nurut. Padahal wau malaikat mikir ya bolak-balik. Drengki nggih bolak-balik. Lah, kados ngoten niku. Zaman sederenge enten Quran turun niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang-pirang. Nah, Israel iku jeneng tiyang riyin. Mulane angger wong apik يا بني إسرائيل, terus akhir ayat وأني فضلتكم على العالمين. Iki Israel sing apik, sing iman. Rungokno tenan. Ini nak sekali sampean salah ini fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel, yaitu sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama nation, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman, siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan ber-KTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing وأني فضلتكم على العالمين. Paham ya? Lah, anak Israel negara yang datang kemudian terus mbok analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak dunia. Mergo ayate لا تفسدون في الأرض ya nak tepakan iku elek. Lah, nak tepakan ayat يا بني إسرائيل sak terusnya وأني فضلتكم. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya, pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran يا بني إسرائيل niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Niku من أولاد يعقوب. Sampeyan delok teng Jalalain, teng tafsir mana saja. يا بني إسرائيل أي أولاد يعقوب. Dan itu untuk mengkhitobi turunan Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara. Nah, isen tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing ning Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih. Mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara ber-KTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kula tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing dilem Quran. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين. Itu karena marga. Nah, sama tangklet, lah nak والنصارى, Gus. والنصارى di ayat itu artinya Nasoro sangka kata نصران Isa. Wong Arab ku nak darani nulung Nasoro. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare Nasoro. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut Nasoro. Lah, nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Mulane dilem wong Nasrani mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah, Nasoro sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasoro sing ora trinitas. Nasoro sing mboten Kristen, Katolik, Protestan sakniki mboten. Nasoro sing mboten apa? Trinitas. Nasoro sing nate nulung Nabi Isa. Lah, iku sing dimaksud ayat teng akhir juz 6 لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Tapi ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu, Muhammad, yaitu orang-orang الذين قالوا إنا نصارى, yaitu mereka yang ngaku Nasrani, tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia, Nasoro yang nulungi Isa. Lah, nak Nasrani sing Trinitas iku Nasoro sing disebut لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Kowe ngeluh ta ora? Ya ngeluh. Tapi apa ngeluh timbang salah paham, Bang. Jadi paling gak kena ngeluh kan sebenarnya ana nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Jadi paling gak iku bantah pokoknya ora ngono. Nah. Wong kula nu berkali-kali ditanya sama Kiai Gus, kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran. إن الذين آمنوا والذين. Lah, cara jenengan sepundi? Lah, kula ora hafal Quran takok jenengan. Iki maksudnya ku piye? Lah, itu sampean aja kaget ya. Dadi ana Nasara sing dilem Quran niku Nasara sing maknane boten trinitas. Sangka kata نصر, Nasir, Nasara. Lha, iku sing dimaksud Nasara ning akhir juz 6. Nggih, sing dimaksud Nasara ning akhir napa? Juz 6. Ngene iku أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Nah, kalau sampean tanya, penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan, disebut penamaan istilahi. Nggih, penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran iku turun بلسان عربي مبين. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Ya, atas nama napa? Lughat. Niki eling-eling. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem, biasa, ora kudu kafir ora Islam, mboten. Tiang petani, كفر يكفر كفرا. Iya, tiang barang nak ditutupi iku jenenge napa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap كافر النعمة, كفران النعمة. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir, kufar. Mulane ning gone Quran ana istilah sebut ini, sebut ini sing مثل الحياة الدنيا niku. كزرع إنما الحياة الدنيا لعب وتفاخر وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل زرع أعجب الكفار نباته. Nggih, كمثل زرع. أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. Contone donya iku koyok tanduran sing أعجب الكفار, sing gawokno petani. Jadi kafir tuh mriki mboten kok tiyang kafir non muslim, wong karuan ayati أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. Nah, ini kulo cerita, ini penting sekali. Mau nak sampai ngandel kulo, nak kepen takor mbek Pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya podo guse takok. Biasanya Gus takok ra Gus kan isin, jadi takok Gus podo Gus. Nah, takok Gus alim, takok Gus bodoh ya podo isine, jadi takok ini. Kalau sering diskusi mbek Gus podo alimannya, dia Gus alim biasa maca Bukhari. Kulo lagi biasa maca Bukhari setengah apal malah, jadi podo alime takok. Dia tanyanya gini, bukan? Ini penting sekali. Gus, menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoi. Kalau dia orang alim, podo wong alime itu ya biasa, tidak apa-apa, baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam itu seru. Maknanya orang Islam. Maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama muslim. Enggak nantang kula aja sakniki, jengben teng ora pasar bener dia. Mulane nantang menisan ngarepe Pangeran. Dadi jelas mahkamahe napa? Jujur. Paham ya? Mergo nak mahkamah dunia itu salah jujur jare tim tertentu, tapi nak cara Pangeran mesti napa? Jujur. Kalau beri contoh. Nabi Sulaiman itu mungkin kafir mboten? Tidak mungkin kan, karena dia nabi. Ketika dapat nikmat, Nabi Sulaiman bilang apa? هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. Iki nikmate Pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Aku أأشكر iso wae aku syukur, أم أكفر utawa ora syukur. Jadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam, mboten, syukur ambek syukur. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur, لئن شكرتم لأزيدنكم. Musuhe napa? ولئن كفرتم. Kafir teng mriki kafir seru ta kafir biasa? Mboten, jawab mawon ben sampean ora kena sindrom nyebut kafir. Mboten, kafir seru ta biasa? Biasa lah. Dadi biasa mau dijawab. Niki ngaji kok. Ngaji dia. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم. Dawuh Nabi Sulaiman ليبلوني أأشكر أم أكفر. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal. Paling gak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau لئن شكرتم ora hafal bangunnya. Ya. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu lalu ngendikan misalnya dosa yang disepakati nggak mengeluarkan orang dari Islam. Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di haji wada itu terkenal sekali. لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak? Enggak kan? Tapi istilah hadis لا ترجعوا بعدي كفار, napa? Kufar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafaroh. Mulane tiyang nak bar dosa, oh disebut napa? Kafaroh. Disebut napa? Kafaroh. Nah, zaman Nabi Sugeng dia nanti dibantah. Nabi cek Sugeng nanti dibantah be sahabat. Saya ini mlaku-mlaku ning neraka, jebule penduduknya sing akeh wong wedok. لماذا يا رسول الله? Dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa? Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo, ora apa-apa darani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek sugeng. فإني أريتكن أكثر أهل النار. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim فقالت امرأة جزلة. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. لما رأيتكن من ناقصات عقل ودين. Mergo akalem ya ora sempurna, agama ora sempurna. Jare dawuh wong wedok itu cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan beto-beto kurangi kula napa ya? Ya Nabi jawab ya lucu. Wong lanang udah poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong soleh, nak poso ora poso terus. Nak salat, salat terus. Nak wong wedok kepengin salat nak haid ora iso salat. Poso kepengin poso nak haid ora poso. Akhirnya wong wedok itu sadar. Lha wong kepengin apik poso, nek kadung kata ora iso poso. Nak poso jek ana apike mergo kon nyaur. Lah, nek salat? Lah, nek khatam 15 dino berarti sak wulan gak salat. Separuh, kan? Keyakinane wong kene, nek wong wedok qodho salat haid diqodho itu ora? Mboten, kan? Berarti kan total, kan? Ya, nek poso nabi itu diqodho kan lumayan, paham nggih? Nak salat. Berarti misalnya poinnya wong lanang salat sak wulan penuh, wong wedok separuh nak haid 15 dino. Lah, nak haid 6 dino ya 6 dino, kan? Nah, elek paling nemen jare Nabi, ويكفرن العشير، ويكفرن. Kowe tukang nglakoni kafir. Terus mereka tanya, أيكفرن بالله يا رسول الله, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah. يكفرن العشير. Sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngandani wong lanang-lanang. Contohnya ngene, Cung, إن أحسنت إليها الدهر ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك حسنا قط. Wong wedok mbok apiki setahun, kecewa pisan. Wong ora ana apike blas, padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun, tinggal wayoh ora تقبل الله منا. Iku wayoh barang halal ya تقبل الله, apa meneh selingkuh, tambah تقبل الله. Tapi kadang wedok lucu loh. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayoh. Makanya saya sering dibantah orang kota, teorinya kiai itu salah, Pak. Kalau di kota, selingkuh itu tidak apa-apa. Karena nggak permanen. Yang bahaya itu wayoh, karena apa? Permanen. Wah, aku yo kaget. Wah, aku kiai malah eling nongol. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu rapat emosi, kan musiman. Ya, paling ngenteni duit musiman, kan. Tapi kalau wayoh kan permanen, itu bahaya. Padahal cara kiai kan bahaya selingkuh timbang wayoh. Wong cara kiai wayoh sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan, kan, tapi sama-sama berstatus nopo? Menakutkan. Ya, jare ana kelompok nak sing lanang wayoh dikai hadiah kuwi mau ebo-ebo tetep dikeranyam. Terus ceritane. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lugat itu tidak seru-seru amat. Dia tidak seru-seru. Sak Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir yang ngendikan أأشكر أم أكفر, atau yang paling populer gini, لئن شكرتم لأزيدنكم, bandingane ولئن كفرتم. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya لئن كفرتم be ولئن آمنتم, tapi لئن شكرتم be ولئن كفرتم. Lah, niki perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek, delok-delok. Nak pancen kafir خروج عن الملة, keluar dari agama, itu sing kafir seru. Itu الكفر الأعظم, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul باب كفر دون كفر, bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya باب كفر دون كفر. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo? Syukur. Ya, kafir maknanya tidak nopo? Syukur. Misalnya Nabi pernah ngendikan اثنتان في الناس هما كفر. Dua dosa ini kalau kamu melakukan, kamu menjadi kafir. الطعن في النسب والنياحة على الميت. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, والنياحة على الميت, nangisi bengok-bengok mayit. Berarti saat dunia kafir kabeh, angger sing lanang mati bengok-bengok, ana pacare mati bengok-bengok, ora kafir kabeh. Jadi paham ya? Lah, ini sing perlu sampean ketahui. Jadi lah, begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang Trinitas. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lah, iku sing dimaksud ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Mulane sampean saya kira janggal ya, zaman sampean cilik nang ngaji ya diwarai. Kanjeng Nabi jek umur 12 tahun dijak ning Syam mbek Abu Thalib, ketemu Rohib Buhaira. Rohib ku pendeta, terus dikon mulih mergo wedi dipateni wong Yahudi. Iki pendeta kafir Trinitas apa pendeta kafir Nasara sing nulungi Isa? Sing nulungi Isa. Mergo ora mungkin nak Nasara Trinitas duwe kepentingan nulungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben sampean ngerti nak teoriku iku bener, datane otentik. Meskipun kowe bingung, aku ya roh, tapi ini maksudnya kan lho mboten, tujuannya wong alim jadi mulang sing ra roh kan. Lah nek aku terima mulang ngene ya iso, pokoke sing apik lakoni, sing elek tinggal. Lah iku anggere wong iso. Mulane kula dhe kanca ora tau ngrungokno khutbah, kesimpulannya padha kok, Gus. Ngongkon sing apik, ninggal sing elek. Wah, akeh wong awam tanggaku ora tau ngrungokno khutbah. Dia ini mau gelem ngaji mbek aku tok. Kulo nu krasa tambah ilmu nak ngaji jenengan, liyane ku padha, Gus. Ngongkon apik, ninggal elek. Mari nak jenengan terus ngomong ilmu sing aku gelem ra gelem mikir lah iku semare aku mangkel. Tapi akhirnya ngaji terus deh perkara. Perkara dia bingung ngadepi ngaji ku bingung deh perkara. Orang ngongkon apik ra ninggal elek, tak terangno Nasara iku ana loro. Bingung dene. Dene kan Nasrani iku mesti elek. Bareng ini muni mesti elek. Kowe ora hafal Quran kok. Aku hafal. Tak wacana ayat akhir juz 6 kan jelas ولا تجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Ana maksud ben wong sing seneng kowe yaiku wong-wong sing Nasrani. Nasrani sing Trinitas iso gak seneng Nabi Muhammad? Ora iso. Jadi Kanjeng Nabi cilik 12 tahun itu ditulung pendeta Buhaira. Anyaran dadi Nabi sing ngakoni Waraqah bin Naufal, padahal dia penginjil. Kenapa penginjil? Pertama sahabat ditulung ya mbek Raja Nasrani, ini ku Raja Najasyi. Tapi ini Nasoro yang tidak Trinitas. Lah ini yang disebut fikih tenggene Fathul Mu'in, wong kafir kitabiah, wong wedok kitabiah khalisah oleh dikawin. Paham ya? Lah Mu'in diwaca wong saiki maknane ahli kitab iku Kristen Nasrani. Akhirnya wong liberal ngolehno wong kawin wong napa? Lah kiai-kiai sing alim kan malah bingung. Apa nentang iku nerangno wong bingung kuwi angel. Ora nentang nurani ku berontak kan. Wis kadung bulet. Ya akhirnya dadi kaya kula ngoten. Jadi kaya kula ya wis ra jelas ngeten iki, wis ngaji bar mulai, wis ngaji bar mulai, sesuk mlebu swarga dhewe, paham ya. Mereka awan mulang mesti bener, nak ndonga ora mesti. Ndonga ndonga misalnya salah njaluk ora keliru. Kula tak eling-eling donga keliru teng Fathul, teng kitab Hikam niku. Ana wong anyaran dadi wali, mbok sok wali, mbok anyaran dadi wali, pokoke senengane ibadah. Dekne sesuk nyimpul lho, lah nggih Gusti. Kula niku sedina mok butuh mangan sego sak piring ping pindho. Kok tak rewangi mergawe ngene lha opo? Butuhe kula niku saged salat teng nyembah jenengan. Kula nyuwun rezeki sing ora usah kerja. Walhasil dene suatu saat ning pasar dicurigai nyolong. Terus dipenjara. Esok diransum sak piring, sore sak piring. Selesai protes, "Gusti, kenapa jadinya di LP, Gusti?" Terus sampai Allah dijawab ya ning, "Bukankah Anda berdoa dapat rezeki yang tanpa kerja?" Wah, akhirnya nangis getun maksudnya dia ora terpikirkan nak kerja tanpa kerja itu LP. Rumah penak untuk rezeki tanpa apa kerja. Nah, dia ora nerangno Pangeran, salah ora nerangno detail. Isa. Jadi donga sering keliru. Wong donga kok njuk rezeki tanpa napa? Rekoso. Ya niku mau napa? LP niku. Kuapa deh akhirnya donga niku napa? Apa? Mulane masyhur ya tengene riwayat-riwayat. Wong alim ora usah ndonga, pokoke nek wis mulang ora usah ndonga, biasa ndonga sak kadare. Kanjeng Nabi itu pernah keluar rumah. Ini di Muqaddimah kitab Majmu' dan di Muqaddimah kitab Ihya Fadhailul Ilmi. Kanjeng Nabi rawuh teng masjid, ada satu kelompok sahabat yang doa bersama. Boten bersama bersama kancane wong akeh. Saiki doa bersama marah ya lintas agama ya mau keliru bahasa meneh. Donga bareng-bareng kancane padha Islame. Waduh. Lah saiki doa bersama iku maknane antar apa? Agama. Wah, lah itu bahasa yang datang kemudian. Padahal maksudnya di doa bersama itu ya wae Mustafa donga mbek Ruhin, ayo kelompok miskin aku ndonga bareng-bareng. Biasanya padha melarate disembadani. Padahal malaikat itu pengalaman. Podo melarate dianggap orang yang sudah betah dengan kemiskinan. Sehingga malaikat ora kerusu nyembadani mergo dianggap familiar dengan apa? Kemiskinan. Mulane nak melarat anyar nang donga, iku isek panik, iku mandi. Paham ya? Nak melarat wis suwi ora mandi mergo mboten apa? Panik nggih. Padahal syaratnya donga sing mandi sing panik. أمن يجيب المضطر, dadi sing panik sing isek napa? Panik. Lah melarat saiki wis terlatih kabeh. Dadi wis gak panik. Wis dadi eling-eling. Walhasil Nabi komentar itu lucu dawuhe. Dan ini hadis sahih. Mereka itu berdoa. Kalau Allah menghendaki ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Jadi nasibnya 50-50. Kalau Allah إن شاء أجابهم وإلا فلا. وإن شاء ردهم. Kalau Allah ingin ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Terus ada sekelompok sahabat yang ngajar halal haram. Ini halal, ini haram, ini baik, ini ndak. Allah memerintahkan umat Islam itu begini-begini, yang dilarang. Terus Nabi ikut. Kalau ini mengajarkan hukumnya Allah, pasti benar dan pasti diganjar Pangeran. Jadi ra ono syarat ditompo ora, mesti diganjar Pangeran. Terus kata Nabi, akhirnya Nabi ikut kelompok ini. وإنما بعثت معلما. Saya ini diutus Allah supaya mengajar. Makanya ini cerita saya, ini bukan sombong, ini تحدث بالنعمة. Saya umroh 2009 itu banyak santri yang ngaji saya di kawasan Ka'bah ya. Dulu santri saya di Rembang, ngaji Bukhari. Saya diajak jam 2:30 malam, saya masih ingat. "Gus, jenengan wong alim, mbok ndongane multazam, kula tak sing ngamini. Aku nak ndonga ora pati mandi, ngaji mandi." Namun Gus ngaji, akhirnya saya pernah ngaji Bukhari itu 2:30 ya di kawasan Ka'bah, tentu gak tepat Ka'bah, rame. Teng Masjid Haram sing tingkat lho, sing awar TKI sing buron-buron ku do ndelik ning dhuwur. Lah iku ya rada buron-buron ndelik njuk donga ben selamat, ora ngaji mandi. Ya awar wong buron-buron ning dhuwur itu. Kenapa saya mengatakan mulang mesti apik? Karena zaman Nabi Ibrahim sugeng ndongakno pengganti beliau adalah ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Ya Allah, setelah saya ini nanti harus ada rasul yang dari keturunan saya. Rasul itu siapa? يتلو عليهم آياتك, yang membacakan ayat-ayat Engkau. ويعلمهم, dan mengajarkan mereka. Jadi sifat permanennya Rasulullah itu mengajar. Itu sifat permanen yang disebut Nabi Ibrahim, diabadikan Quran. Sekarang banyak kiai niru Rasulullah, istighosan tok. Lha aku ora roh dalile. Yo Nabi udah tahu ngono ae, ora dadi model yo tahu. Sing permanen sifatnya iku mulang, eling-eling. Lho, itu disebut Quran kok kowe kalau sawangane ora wani temen. Biasa mawon. Paham ya? Sifat permanennya Rasulullah niku رسولا يتلو عليهم آياتك, sing membaca عليهم. عليهم itu ada objeknya. Jadi tidak wiridan sendiri di kamar, tapi ada objeknya, ada yang diajar. يتلو عليهم آياتك ويعلمهم. هم itu objek, ada yang diajari. Nah, ini kalau ngaji Jalalain nggih ngaji mawon. Badhe niku maca tasbih nggih maca tasbih mawon. Lah piye malaikat oleh nolak? Wani malaikat nolak maca tasbih ben kualat. Gak tunggale kanca kula zaman sekolah teng madrasah ditakoki hukume apa, dijawab لا إله إلا الله. Nak guruku nyalahno, kafir. Gurune posek gitu. Joko ana murid goblok sing pinter. Jadi dene Alfiyah ya ora iso, Taqrib ya ora iso. Tiap ana soal dijawab لا إله إلا الله. Nganti guruku nyalahno, kafir. Gurune stres nganti mikir ya. Diceluk, alasan apa nulis لا إله إلا الله? Nah, wae anggere jenengan nyalahno kafir kok terus mau alasan. Wae anggere jenengan nyalahno nggih napa? Lah nek iku kafir kubro, kafir akbar nak nyalahno لا إله. Paham ya, terus kelompok itu macam-macam. Paham ya, terus sampean jangan terlalu terprovokasi oleh istilah yang datang kemudian. Ada istilah Bani Israel di Quran. Itu khitab untuk turunane Yakub.